kasuka penak bojo lore penak umba-umba nek sing ngewangi sisa nek sing ngewangi ya ta umba-umba masak setrika kaya bubuk tumpuk ya enek sing genteni yo ampun bubuk setumpuk gitu jasa prana bojo lore ngotulinan ya mas ya mas duduk kuwi mas sing duk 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 kuwi lho dan ayo ngadeg lagi kita goyang bareng Surya Buana ya mas ayo dong ben gak kesel. Yeah.
Iya, terima kasih Inces Nuli.